Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, salam sejahtera kanggo bocah-bocah kabeh. Muga-muga bocah-bocah sak keluarga Bu Handayani ugi tansah diparingi kasarasan. Lan kita dedonga muga-muga ana ing masa pandemi nganti ing wektu iki bisa cepet ilang, bocah-bocah kabeh, bapak ibu guru bisa ketemu meneh ana ing pembelajaran tatap muka. Sanadyan pembelajaran ana ing tahun pelajaran 2020-2021 iki kanthi online utawa daring, mbok menawa ora utawa tanpa ngurangi apa-apa. Ana ing kalodhangan dina iki utawa pertemuan ing sapisanan iki mestine bocah-bocah kudu ngerti sapa sing mulang ana ing pembelajaran basa Jawa. Mbok menawa mau wis disebutake ana ing ngarep, kuwi uga wis kalebu tetepangan. Dadi mbok menawa ana sing durung ngerti sapa guru basa Jawa, ana ing kene bareng-bareng bocah-bocah sinau karo Bu Handayani. Dadi mbok menawa ana sing durung ngerti sapa kuwi guru basa Jawa, ya kuwi karo Bu Handayani. Mestine Bu Handayani uga kepengin ngerti siji-siji bocah-bocah. Amarga mbok menawa mbiyen kelas 7 Bu Handayani uga durung tau tepang karo bocah-bocah. Dadi ana ing dina iki Bu Handayani ora perlu utawa ing pertemuan sepisanan iki Bu Handayani ora dawa-dawa menehi materi. Jadi diajak Bu Handayani bocah-bocah kuwi padha-padha kenal. Jadi mbok menawa iki mengko ana ing pertemuan sepisanan Bu Handayani nyuwun sing sepisan bocah-bocah mengko sakwise iki nulis utawa ngisi daftar absen sing wis diparingake Bu Handayani ana ing grup WA. Kuwi sing sepisanan. Sing kaping pindho, foto profil ana ing WhatsApp utawa WA. Bu Handayani nyuwun supaya nganggo foto awakmu dhewe-dhewe lan diwenehi jeneng. WhatsApp kuwi nganggo jeneng sing cetha. Jadi mengko diajak Bu Handayani uga ngerti sapa-sapa bisa cepet tepang. Lan sing perlu dingerteni uga, dadi iki materi ana ing satengahing pandemi nganti wektu iki mestine ora bisa tatap muka kanthi utawa istilahé langsung. Sing baku ana ing pertemuan iki mung nyinaoni bab-bab sing wigati.
Dadi mengko ana ing pertemuan kapindho kuwi mengko kita nyinaoni bareng bab legenda. Jadi mengko bocah-bocah sing baku sepisanan mengko sakwise iki bocah-bocah kudu absen. Sing diparingake Bu Handayani ana ing grup WhatsApp, ana ing saben grup kelas. Terus mengko sistem pembelajaran basa Jawa kuwi Bu Handayani ana ing kene nganggo Google Classroom, PowerPoint, Google Form kanggo ulangan harian, video, bisa uga mengko nganggo internet. Jadi mbok menawa bocah-bocah kuwi sithikake ngerti teknik-teknik pembelajaran basa Jawa ana ing kalodhangan pembelajaran online utawa daring. Kita ndedonga bareng-bareng muga-muga masa pandemi iki utawa istilahé mangsa pagebluk cepet ilang saka donya iki. Kabeh diwenehi kasarasan, diwenehi panjang umur, lan kabeh-kabeh bisa nggayuh apa kang dadi pepinginane bocah-bocah kabeh. Dadi mengko mbok menawa ana sing durung cetha karo apa sing diandharake Bu Handayani ana ing kene, kuwi mengko Bu Handayani tetep nyerat ana ing grup WhatsApp saben-saben kelas. Mangkono mbok menawa andharan saka Bu Handayani kurang luwihe ana tetemuan sing kleru, Bu Handayani ana ing kene nyuwun pangapura sing akeh. Cukup semene wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.